أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هدى إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan marilah kita terus tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar kita diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapat surganya. Dan kita berlomba-lomba untuk bertakwa tersebut, terutama sekarang ini sudah kita hampir mendekati bulan Ramadan. Dan bulan Ramadan itu adalah bulan khusus untuk murojaah Al-Qur'an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap tahun pasti murojaah Al-Qur'an nenggone malaikat Jibril setiap Ramadan. Jadi Ramadan ini spesialis Al-Qur'an. Jadi kita banyak baca Al-Qur'an, banyak merenungi tentang arti-arti dan tafsir Al-Qur'an. Jadi bulan Ramadan besok 1 bulan penuh insyaallah kula libur taklime. Dan kita berlomba-lomba bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana yang disebutkan dalam Al-Qur'an, wasari'u ila magfiratin mir rabbikum. Berlomba-lombalah kalian, wasari'u ila magfiratin mir rabbikum, berlomba-lombalah kalian menuju ampunan Tuhan kalian, wa jannatin, dan berlomba-lomba menuju surga, ardu as-samawatu, yang luasnya surga adalah seluas langit dan bumi, uiddat lil muttaqin, yang disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Maka dari itu marilah kita berlomba-lomba di dalam ketakwaan tersebut. Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i, yaitu orang-orang yang meninfakkan hartanya dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan sempit. Wal kadiminal ghaidha, dan orang-orang yang menahan marah padahal dia mampu untuk marah. Dia mampu untuk marah tapi menahan marah. Wal afina anin nas, dan orang-orang yang memaafkan orang lain meskipun orang lain tidak minta maaf. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah mencintai orang-orang yang berbuat ihsan. Yakni orang yang menahan marah, orang yang memaafkan orang lain, memaafkan orang lain itu adalah orang yang berbuat ihsan, yakni tidak membalas. Sampean dikeplak orang balas ngeplak, sampean dicaci maki orang balas caci maki, sampean dihujat juga balas menghujat. Itu termasuk orang-orang yang berbuat ihsan. Itu adalah dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nek pengen dicintai Allah, pengen menjadi kekasih Allah, ya seperti itu. Yakni tidak membalas berbuat ihsan. Mulane wallahu yuhibbul muhsinin, Allah mencintai orang-orang yang berbuat ihsan. Yakni sampean dikeplak orang balas ngeplak, ya wis tak sepuro gak apa-apa. Padahal mampu balas, mampu. Dan balas keplakan juga boleh, yakni bersifat adil. Sampean dicaci maki sampean tuntut untuk
Sampean tuntut dengan pengadilan sesuai caci maki tersebut itu juga berbuat adil jenenge. Tapi gak sampean tuntut, sampean jarno gak apa-apa. Tunggale sampean misalnya duwe kajian dibubarno sampean gak usah bales bubarno itu termasuk berbuat ihsan, nanti dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Wis dicintai oleh Allah pasti ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala, paling tidak nggih. Minimalnya kita nanti ditolong oleh Allah di akhirat, yakni kita dimudahkan di dalam hisab, dimudahkan di dalam meniti siratal mustaqim nggih. yakni sirat sing menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dengan ihsan tersebut kita dicintai Allah dan dimudahkan masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Dan itu harapannya ketika kita berbuat ihsan itu gak usah bales, gak usah risau nek ana wong apa? Nek ana wong apa? Nek ana wong mbubarno kajian, obrak-obrak kajian gak usah dibales, gak apa-apa. Kita berbuat ihsan. Kita doakan saja, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Termasuk kedoliman pemerintah, yuk kita harus ikhlaskan saja, kita doakan saja, kita doakan orang-orang yang dolim itu supaya diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu termasuk ciri-ciri dari orang-orang yang bertakwa, yakni kekasih Allah Subhanahu wa taala. Enggak usah ribet-ribet, ora usah ribut nih. Ribut ya ono apa-apa ribut ya, mboten nih. Jadi nek pengen dadi orang bertakwa ngoten mau malah enak. Jadi jiwa itu juga tenang, nanti masalah itu bukan kita yang menyelesaikan, Allah sendiri yang menyelesaikan kan. Wis Allah yang menyelesaikan itu mudah. Gak perlu butuh uang akeh, gak perlu butuh apa jenenge masa sing akeh, terserah Allah Subhanahu wa taala, semuanya pasti akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu gak usah ribet, gak usah ribut ngoten nggih. Santai wae, pokoknya kita itu beribadah terus kepada Allah, mengikhlaskan diri, berbuat ihsan. Dan kita terus belajar, terus beribadah ngono tok iku wis Allah nanti yang akan menyelesaikan, gak usah kuwatir gitu. Mergo apa syariat iku gak ngarah salah nggih. Kita dilarang berdemo itu gak ngarah salah. Ngono gak didemo, gak diprotes tambah nemen sak karepe dhewe iku gak ono, ngono iku gak ono. Mergo apa ketika kita iku wis taat kepada Allah, Allah lah nanti yang akan mengatur semuanya. Sing jadi masalah akeh sing protes, akeh sing grundel. Syariat taat ning gone pemerintah iki ternyata meskipun orang-orang yang sudah mengaku ahlu sunnah wal jamaah, orang-orang yang sudah mengaku kenal sunnah, ternyata kebanyakan mereka hatine sing grundel, gak trimo isekan, nggih. Padahal itu syariatnya Allah Subhanahu wa taala, dia gak trimo. Gak trimo, isih dipertanyakan terus, mosok sih gak oleh ngono terus nggih. Mosok ngono terus. Nggih to? Nggih, kebanyakan ternyata setelah kula kenal banyak orang itu kebanyakan masih seperti itu. Padahal kita harus mengikhlasan. Dulu Imam Malik itu gak oleh bermajelis taklim, Pak, oleh pemerintah pada saat itu. Imam Malik gak oleh ngajar ngene, gak oleh. Tapi Imam Malik biasa sami'na wa ata'na kepada pemerintah. Imam Malik nek omah wae gak ngajar. Iku sekelas Imam Malik. Imam Malik gak ngajar, akhirnya muridnya ono sing pira hadis mau apa? Budal ning gone Imam Malik, terusan karo Imam Malik dikei roti njero kei tulisan hadis digo mulai. Ngoten terus. Ngoten tok. Dadi dia gak buka majelis taklim karena dilarang oleh penguasa pada saat itu. Iku Imam Malik. Inilah yang harus kita contoh seperti itu. Seandainya dilarang yo wis piye, kita pakai cara yang lain, yang penting ilmu tetap jalan sebagaimana Imam Malik. Cukup lah ulama misalnya nulis buku, nulis kitab, ini kitabnya dibaca, diterjemah, dibaca. Misalnya pun gak oleh bermajelis taklim, misalnya pun penguasa sampai sedolim-dolimnya ngantek majelis taklim gak oleh, misalnya masih bisa dengan cara yang banyak. Yakni apa? Ulama nulis kitab, nerjemah kitab, atau ustadznya nerjemah kitab kan bisa dibaca di rumah, sebagaimana Imam Malik nulis hadis dikene roti digawe mulai. Terus dihafal muridé tanpa bermajelis taklim. Itu. Jadi Ahlus Sunnah wal Jamaah sampai seperti itu taate ning gone pemerintah ngoten nggih. Ojo ragu, Imam Malik wae gak ragu kok. Kok kita ragu dengan ketaatan tersebut nggih. Ya, tapi wallahu taala alam tentang hal yang seperti itu. Yang penting kita berusaha mencontoh sebaik mungkin, mengikhlaskan hati. Ya, mengikhlaskan hati tentang syariat-syariat Allah meskipun koyo-koyo itu gak masuk akal kan ngoten nggih. Koyo-koyo gak masuk akal, tapi tetap harus diikhlaskan ngoten nggih. Saniki sampai hadis yang kemarin kula ringkes tentang pembahasan tentang apa itu amil zakat nggih. Yakni wa Nabi Humaidin nggih. Dan riwayate saking Abu Humaid Abdurrahman ibni Sa'idi radhiyallahu anhu qala. Qala ngendika sinten Abu Humaid nggih. Istamala gawe amil
Sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ngangkat amil, Nabi Muhammad itu ngangkat seorang amil. Rajulan ing wong lanang. Minal azdi saking suku yakni kabilah Azad. Yuqalu den ngendikake lahu maring rajul seorang laki-laki dijuluki Ibnul Lutbiyah, julukane Ibnul Lutbiyah. Ala sedaqati ing ngatasé ngalap sedekah wajib, yakni ngalap zakat. Jadi termasuk narik zakat unta, narik zakat sapi, narik zakat ngeten niku lho Pak, kambing pada saat itu. Narik zakat mal dan lain sebagainya, apa penarik zakat nggih. Mboten penarik pajak nggih. Penarik zakat. Falamma qadima mongko nalikane teka sapa rajul mau, yakni sapa sing julukane Ibnu Lutbiyah. Kala ngendika sinten rajul, hadza utaiki harta iku lakum kedue sira. Hadza lan utaiki harta iku uhdiyah nggih. Den hadiahake apa harta iki mau ilayya maring ingsun. Jadi barang wis bar narik zakat, terus hasil zakate meng wahai Rasulullah iki zakate kanggo sampean, yakni kanggo Islam nggih. Iki zakate, terusan iki sing iki nggonku dihadiahi karo wong sing kei zakat mau. Dadi wong sing kei zakat kei hadiah nggih. Cara saiki umpama pajak ya ngono. Dadi dia bayar pajak, sing tukang nyurvei pajak iki mau dikei hadiah. Dadi ben dipermudah lah ngono, permudah. Kan kei hadiah pasti ada tujuan, gak ngarah mboten nggih. Kei hadiah mesti ada tujuan nggih. Ya kaya Mas Juri ini misalnya pengawas. Pengawas itu nek gak hati-hati yo banyak duit yang masuk itu pasti. Iku tujuannya apa? Ben dimudahno, gak patek diawasi ya wis lah dijak marung, dikei sangu kan ngoten mesti. Dan itu sesuatu hal yang biasa nggih. Hal yang biasa padahal itu adalah apa? Termasuk kategori suap. Suap nggih. Termasuk kategori suap. Jadi nek dikei kuwi paling gak kan ora patek kaku lah, gak bener-bener sithik ya njarno. Paling gak kan ngoten tujuane mriku. Kan ngoten. Nggih to? Nah, gitu, hati-hati dengan hal yang seperti ini. Pekerjaannya kadung jenengan itu ketoknya berat nih dalam hal itu pasti. Nek kula sing ningali pasti itu berat nih. Nah, nggih alhamdulillah nek saged pindah. Masalahnya nek mboten jenengan niku paling gak apa iku seandainya sampean belum yakin betul tentang keterangan hal itu, paling tidak sampean termasuk mengambil harta yang subhat nggih. Waman waqa syubhati waqa fil haram. Wong sing terjun ning subhat dia akan mengarah kepada yang haram. Subhat itu kok mengarah tetap jenenge haram ya. Berat itu pasti. Jadi termasuk apa iku pengawas ya, pengawas itu kan otomatis dene disangoni. Iki duwe opo iki kan ngono. Iki duwe opo kan? Padahal dia sebagai pengawas wis digaji kan. Mpun nggih, mboten gajine ki mbak nggih. Lho wis ana gaji hal seperti ini yang tidak boleh. Iki contohnya nggih, iki termasuk amil sing diangkat Rasulullah SAW ternyata dikei hadiah karo wong sing apa? Sing bayar zakat nih. Wahai Rasulullah iki zakate, nggih, iki bagianku. Aku dikei hadiah wong sing kei zakat kan. Kalau seandainya pengawas itu minta uang negara untuk ongkos perjalanan, apakah kita kasih atau Ya itu masalahnya. sering terjadi? Nggih. Ora minta wae dikasih kok biasane. Ya ongkos perjalanan itu sudah apa sebenarnya sudah tanggungan dia sendiri kan dia wis bayaran ya. Ya sebenarnya enggak perlu dikasih, cuma karena nanti mungkin apa iku mungkin mandorete ning ngene sampean urusane sampean dhewe kan ngoten. Tapi sebenarnya enggak perlu. Terus bareng ngono faqama mongko jumeneng nggih. Sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal mimbar ngasih mimbar saking gedene masalah iki, masalah suap sing model ngene iki, akhirnya Rasulullah khutbah ning gone mimbar. Fahamida mongko muji sinten Rasulullah Allah ing Allah wa atsna lan nyanjung sinten Nabi alaihi ngatasi Allah. Tsumma qala mongko nuli matur sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma ba'du. Matur ing ucapan amma ba'du utawi anapun sawise kang kasebut. Fa ini mongko sak temen ingsun iku astamilu ngangkat amil sapa ingsun. Ngangkat pegawe penarik zakat sapa ingsun. Ar-rajula ing wong lanang mingkum saking sira kabeh alal amali ing ngatasé menjalankan amil yakni menjalankan narik zakat.
Mimma saking perkara wala kang nggih nguasakake ni ingsun sinten Allah Subhanahu wa taala, yakni atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Tapi Nabi Muhammad ngangkal amil diperintah karo Allah Subhanahu wa taala. Fayati mongko teka sapa rajul ing ingsun nggih. Fayaqulu mongko matur sapa rajul hadza utai iki iku malukum hartane sira wa hadza lan utai iki harta iku hadiatun hadiah. Udiat kang den hadiahake ilaya maring ingsun. Afala jalasa apa to ora lungguh sapa rajul fi baiti abihi ing dalem omahe bapake rajul wa ummihi lan omahe mbuke rajul. Hatta ta'tiya singgo teka hu ing rajul apa hadiatu hadiahe rajul. Ingkana lamun ana sapa rajul iku sadikon pancen bener. Dadi nek wong lanang kuwi nek pancen bener apa kowe tengok-tengok omah wae terus ana sing ngeteri hadiah iku hadiah tenan. Ora usah mergawe, ora usah dadi penarik zakat. Misale umpama sampean gak dadi pengawas terus ana wong nemahe sampean ngekeki hadiah sampean iku hadiah tenan. Tapi nek sampean dadi pengawas terus dihadiahi karo wong sing sampean awasi, iku berarti jenenge sogok suap, iku harta haram kan ngoten. Repot Pak nggih. Repot iku wis merajalela mulai di negara kita pun ini sebenarnya orang-orang yang seperti itu sudah merajalela nggih. Dan itu apa? Itu untuk memperbaiki sulit sekali kecuali memang dari dasar mulai kita sekarang belajar agama sing tenanan, anak-anak diajari agama sing tenanan, dijak jujur kabeh, sampeyan anak-anak iki nek dadi pegawai, dadi pemimpin yang jujur. Nek jujure gelem bareng-bareng iso. Nek gak bareng-bareng gak iso, misalnya ono siji loro kaya Mas Zuhri dan kawan-kawan misalnya ono telu naik tersingkirkan gak mungkin bisa karena wis apa wis mengakar kabeh wis ngono nggih. Misale satu kelompok wis ngono sing gak mbeno gak usah urusi wis ngono. Tetap jalan terus nggih. Jadi korupsi tetap jalan terus. Ya sing gak gelem korupsi tetap tersingkir kan gak ngarah mboten. Mulane dakwah Ahlussunnah wal Jamaah itu dari bawah nggih. Dari rakyat diajari agama yang tenanan. Lah somben cikal bakal anak-anak kita, pemuda-pemuda kita ternyata jadi orang-orang yang jujur, orang-orang yang sing gak gelem korupsi. Misalnya somben wis padha dadi pejabat, dadi pemimpin, dadi jujur kabeh nek jujur bareng-bareng iku iso terlaksana. Nek ono gak jujur siji loro wae sing gak jujur pasti disingkirkan. Mergo nek akeh sing gak jujur, sing jujur mesti disingkirkan. Nek akeh sing jujur, sing gak jujur pasti tersingkirkan dengan sendirinya ngoten. Mulai dakwah Ahlussunnah Jamaah dari bawah ngoten nggih. Nek gak dari bawah gak bisa nggih. Dadi pinterno wong digawe beriman bertakwa. Ngene, ngeten nggih. Mun, tak terusne nggih. Jadi saumpama dekne bener, saumpama dhek jujur, mestine dekne omah wae wis diteri hadiah ikulah hadiah sing tenan. Tapi nek dhek menjadi pegawai terus dikai hadiah nggih, iku bahaya. Iku bisa jadi dikatakan suap. Wallahi tunggale tender-tender ngono kuwi wis akeh lah ngono suap-suapan. Wis akeh lah. Well, yo kan jenenge korupsi jamaah kan akhirnya kan. Wis jamaah sulit ya nek wis jamaah iku. Ya memang harus dididik mulai dari awal kita berjuang ya di dalam menjadikan orang-orang yang beriman bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahi demi Allah la yahudu orang ngalap sapa ahadun wong suwiji. Mingkum saking sira kabeh ing suwiji-wiji bigori haki kelawan liyane hake ahad. Ya, demi Allah nggih, nek ana salah seorang dari kalian mengambil sesuatu yang bukan haknya, termasuk uang suap iki mau, illa laqiya kejaba nggih. Nemu sapa ahad Allah ing Allah taala yahmiluhu hale nggih, nanggung nggih. Sinten ahad hu ing syai' mau sesuatu yang diambil tanpa hak mang yaumal kiamat yang dalam dina kiamat dia akan menanggung beban yang diambil tersebut ya. Fala arifanna mongko aja weruh sapa ingsun, aja weruh temenan sapa ingsun nabi ahadan wong suwiji mingkum saking sira kabeh. Lakiya kang berjumpa sapa ahad Allah ing Allah. Dadi aja ngantek aku iki roh di antara kalian semua terus Rasulullah. Nek maksudnya ceramah yo tok saiki yakni umate kabeh. Nah pada saat itu para sahabat ya aja ngantek aku roh di antara kalian ngoten nggih. Berjumpa kepada Allah yahmilu kang mikul atau nanggung nggih. Mikul sapa ahad bairon ing unta. Lahu iku keduwe
unta rugoun utawi nyuwara. Nyuwara, suarane unta piye ya nyuwara niku. Dadi aja ngantek aku petuk di antara salah satu seorang dari kalian ini somben ning dina kiamat petukan Allah ambek mikul unta nggih. Nanggung unta yakni mikul unta diberki unta somben nek dheke kan korupsine untane zakat. Unta kan otomatis untuk sogokan unta ngono maksude. Guyu nggih. Dene kiamat diberki unta mikul unta. Iku nek bayangan unta biasa wis ngono naganane ning akhirat itu lebih dari itu. Nggih. Nanti ojo ngantek aku roh sampean kabeh yakni sahabatnya Nabi pada saat itu somben ketemu Allah nek dina kiamat iku apa iku mangkul unta nggih. Untane mbek bengok nggih. Abu Bakaratan utawa mangkul sapi. Lah iku kedue sapi khuwarun utawi ya nyuwara ngemah nggih. Jadi bengok-bengok nggih. Sapine bengok-bengok dipangkul. Iku apa hasil sogokan zakat. Ngene ngono ya. Iya. Ausyatan utawa mbangkul wedhus nggih. Tairu kang ngembek sapa wedhus. Nah, terusan utawa mangkul wedhus. Jadi iku termasuk diantaranya hukumane nek genane apa? Masalah tanah dibreki tanah, dikalungi tanah sampai sapi itu. Iku nek wong apa iku bibrik tanah. Tanah sakil ngene sakil sampai sapi itu dikalungno dene sampeyan dina kiamat. Iku diantara ibarate sing diketokno ning nggone lafat ning nggone ben wong paham tanggungan berate nek mang korupsi unta ya dibreki unta, korupsi sapi dibreki sapi, korupsi tanah ya dibreki tanah kan ngoten. Summa rafa'a mongko nuli apa iku ngangkat sinten Rasulullah yadai ing apa iku tangane Rasulullah hatta ru'ya sehingga nggih sehingga iki piye iki tulisane iki tulisannya piye Kang? Ru'ya terus oh bayadu kene gufratu ya kleru berarti bayadu nggih yang bener nggih hatta ru'ya nggih nggih bayadu ya ngono ya iki tulisannya kleru iki gufratu nggih hatta ru'ya bayadu ibtaihi ngoten nggih sehingga den tingali putih ketiyake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berarti ndungone ngantek dhuwur iki kantek ketok bukan ndonga biasa iki ndonga darurat saking wedine Rasulullah sahabatnya iku ana sing korupsi zakat pada saat itu. Faqala mongko apa ndonga sinten Kanjeng Nabi matur sinten Kanjeng Allahumma do Allah hal balagtu nggih. Bukankah wis nyampekno sapa ingsun? Bukankah wis nyampekno sapa ingsun? Bukankah wong sampekno sapa ingsun sampai 3 kali nggih muttafaqun alaih. Jadi Rasulullah wis nyampekno tentang hal-hal seperti itu. Jangan sampai kita apa berbuat mengambil harta yang tidak hak bagi kita. Itu gak masalah harta zakat toh. Semua harta yang tidak ada haknya bagi kita itu nanti kita akan menanggung di hari kiamat. Tidak mungkin tidak bahaya nggih. Bahaya sekali seandainya kita dulu-dulu masih mengambil harta orang lain ya, tanpa hak ya. Ya kita sekarang beristighfar bertobat pada Allah nek kita tahu orang yang kita ambil haknya kita kembalikan kepada orangnya ya. Nek gak mau ngembaliin datangi orangnya minta maaf, minta diikhlaskan ya. Karena tidak mampu bayar misalnya minta diikhlaskan gak apa-apa. Ben wonge nek menawa gelem ngikhlasno ya. Tetap harus didatangi atau ketika orangnya sudah tidak tahu ya sudah kita beramal yang banyak atau harta yang akan dikembalikan tadi dibuatkan amal dengan tujuan ini amale wong sing disakiti ge biyen wis gak roh misalnya nggih termasuk perampok kan gak roh Pak. Perampok kan gak roh sapa sing dirampok Pak. Terus piye jalan? Nah nggih. Nggih to. Perampok iki sing dirampok sabene wis gak roh sapa sing tak rampok ge biyen gak roh misan. Kan ngoten niku tobaté ya ngono mang dhek istighfar bertobat kepada Allah sing sungguh-sungguh terus kemudian nek dhek duwe hartane memang di atas namakan sing dirampok ki biyen wis pokoke sapa sing dirampok diamalno kan ngoten. Terus dia berbuat amal yang banyak amal soleh yang banyak. Siapa tahu masih ada yang kurang sampeyan diambilno amal soleh kemang ning akhirat dinggo ijol ngoten. Jadi itulah bahayane harta korupsi, memakan harta orang lain. Harta korupsi itu lebih parah karena hartanya orang banyak.
Nggih. Tanggungane ambek wong akeh misale korupsi negara misale apa iku danane pemerintah iku ambek dhek duwe dosa ambek sak rakyat seluruh Indonesia yo dosane malah akeh. Korupsi luwih gedhe timbang karo sampean mokor apa ngemplang nggone kancane iku ya dosa padha wae. Ngemplang nggone kancane mokor urusane mbek wong sitok. Tapi nek ngemplang dana negara urusane mbek wong sak Indonesia ambek sak negara. Non? Nggih. Saya tahu betul saya fakta. Ini produksi benar. Nah, itu kalau uang di UP itu turunkan 15. Setelah ambil uang diambil, dan itu semua itu dimintai supaya diberikan kita. Kita menggunakan memberi. Nah, kita tersingkirkan ke ini kena pedih dicek atau mana hotel. Nek gagal Kita memberi kan termasuk ikut. Iya, ya itu mungkin istihad pribadi mungkin seandainya sampean gak memberi mungkin mandoroti itu dana apa toh maksudnya? Nggih. Oh nggih. Yang nggih. Yang jelas nggih. Yang jelas hukum asal tetap haram nggih. Hukum asal tetap haram nggih. Haram ke melok ngekek iku haram, cuma tingkat keharamane tetap tinggi sing dikei kan. Hukum asal tetap haram, tapi mungkin hukum darurat bisa jadi karena sudah apa iku sudah menyeluruh sehingga mungkin sekolahan ini gak kok malah gak dapat apa-apa misalnya. Lah mungkin itu nanti bisa masuk hukum darurat mungkin. Darurat timbang karo gak oleh blas, timbang karo dana pemerintah itu malah dipek kono kabeh. Nah, kita manfaatkan untuk sekolahan kita. Mungkin itu nanti bisa masuk hukum darurat nggih. Yang penting hati kita jangan mensepakati hal yang seperti itu. Bisa jadi itu mungkin nanti hukumnya darurat. Nggih. Karena apa? Kenapa? Seandainya sampean gak gelem kaya otomatis gak cair. Nek gak cair malah gak ono manfaate kanggo sekolahan. Padahal seandainya sampean keluarno kanggo yang diminta tadi misalnya berapa persen, berarti sekolahan masih bisa digunakan untuk kebaikan. Lah itu mungkin itu nanti masuk hukum darurat. Nah mulane ku diajari kabeh lah. Yang paling aman itu siapa? Nek kula wonten termasuk saudara kula niku gadah TPA nggih. Gadah TPA niku enten bantuan kan nggih ngoten. Ngantek lapurane iku dikongkon bohong istilahnya. Aku gak usah bokei bantuan lah malah ngono. Gak dikei ya wis. Malah ngoten. Lah sing saya nggih ngoten malah nek mampu nggih. Malah wis ora usah bantuan-bantuan lah timbang karo kita berbohong. Nah niku sing saya nggih ngoten. Niku lah sing iman sing kuat nggih. Wis pokoke kita mandiri, kita mandiri gak oleh bantuan ya gak apa-apa. Iku termasuk iman sing kuat. Tapi wong sing ngoten niku sithik. Nggih, cair iku lapurane ben dikongkon bohong nggih. Iya. Pokoke serba salah lah wong sing ngurus-ngurusi ngoten niku serba salah karena wis apa mang lho wis mayoritas masalah nggih. Jadi yo kita istihati semaksimal mungkin untuk menghindari yang haram nggih ataupun menghindari yang subhat nggih. Mohon. Wa an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol. Dan ibatake sange Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utai sapane wong iku kanat lamun ana sapa man iku indahu ana ngersane man matlamatun apa matlamatun penganiayaan li akhihi maring dulure man. Dadi nek wong iku pernah mendolimi nggih, menganiaya dulure min ardihi saking kehormatane, au min syai'in utawa saking sesuatu, yakni gak kehormatan tok. Dadi mendolimi iku iso mendolimi kehormatan, iso mendolimi apa iku berhubungan dengan darah, iso mendolimi berupa dengan harta nggih. Dadi nek ana wong ditanggungan dolimi dulure falyata halalhu mongko becik nggih amre halal sapa man hu ing dulure mau minhu saking kedoli apa iku falyata halal nggih mongko becik amre halal sapa man hu ing
ing dulure man minhu saking kedoliman. Dia harus meminta halal nggih. Kleru nggih, kleru. Fal yatahallal nggih, mongko becik amri halal sapa man hu ing dulure mau minhu saking sesuatu baik kehormatan, harta atau darah nggih. Al yauma ing dalem dina qabla alla yakuna nggih. Ing dalem sadurunge yen to ora ana apa dinarun dinar wala dirhamun dirham, saurunge dina sing kira-kira gak ana apa iku pembayaran dinar dan dirham, yakni sampeyan akhirat gak kena bayar nganggo duit nggih. Bayare nganggo amal soleh bayare. In kana lamun ana nggih iku lahu kedeman apa amal solihun kang soleh ukhida mongko den ambil minhu saking man bi qadri madlimatihi kelawan kadare atau kira-kirane kedolimane man. Nek dhewe amal soleh somben nek wis gak ana dinar mbek dirham yakni ning akhirat ning dina kiamat amal soleh wong sing dolimi dijukuk dikekno wong sing dolimi. Nek dhewe dolimi wong akeh ya dijukuk terus amal soleh. Bahkan sampai diarani wong sing bangkrut ngantek amal soleh entek. Ana wong nggawa salat, nggawa haji, nggawa poso nggih, nggawa zakat, ternyata sak mben tok kono entek. Perkara dijukuki dienggo nyauri wong sing didolimi ning donya. Terus wa illam yakun lan lamun ora ana iku lahu kudeman apa hasanatun kebaikan wis gak ana amal soleh wis entek utawa memang maune gak di amal soleh ukhidha mongko den ambil apa min sayyiati sahibihi nggih saking keburukane utawa dosane kancane sing didolimi. Kancane sing dolimi dosane dijukuk. Misale sampean dolimi aku nggih, elekku dijukuk dikekno sampean kan ngoten malian. Nek sing mendolimi iku wis gak ana, wis gak duwe kebaikan. Fahumila mongko den tanggungake apa makhud sesuatu sing dijukuk mau yakni kesalahan dosa mau alaihi ing atase man ing atase wong sing dolimi lho ngono malian. Oh kira-kira budal ning akhirat meninggal nggo amal akeh, duwe poso, duwe haji, duwe zakat, duwe salat bengi, duwe segala macam amalan soleh. Kira-kira nek dhewe mendolimi banyak orang, sampeyan ning akhirat iku dilongi amale sampai entek dosane sing wong didolimi malah ditanggung dekne. Dadi bar nggawa amal akeh malah nggawa dosa akeh. Rawahul Bukhari Muslim nggih, naudzubillah min syarri dzalik. Berat nggih. Hubungan ambekan sesama manusia iku berat. Mulane aja mendolimi. Mendolimi iku iso mendolimi kehormatan. Nggih. Contohnya apa kehormatan, nama baik, ya, termasuk di medsos. Sampai iso dadi bangkrut sampai nek di medsos nulis sembarangan atau nge-share sembarangan iso bangkrut. Ya. Itu karena apa mendolimi saudara kita dengan kehormatannya juga. Ya. Dengan kehormatan termasuk mendolimi kehormatan adalah menuduh berzina misalnya. Nuduh zina itu juga mendolimi kehormatan. Karena nuduh zina itu nek gak duwe bukti, gak duwe saksi, balik ning gone awake. Yakni apa? Nuduh zina iku kudu butuh 4 saksi. 4 saksi iku gak gampang lho. Enek wong hubungan intim didelok wong 4. Iku gak gampang lho iku. Mulane saking berate iku kehormatan seorang muslim sehingga ngantek aturan syariate mbatesi saksi harus 4. Papati roh jelas, gak oleh samar. Mulane ngantek ketika zaman Umar bin Khattab nggih. Ono seseorang dituduh berzina, kemudian didatangkan yang menuduh mendatangkan 4 orang saksi. Saksi pertama ditakoki, "Kowe bener nuduh wong ki zina?" "Ya." "Kowe bener roh nggih, apa iku kemaluane wong lanang mlebu ke mulane wedok kaya mlebune celak terus nutup, celak iku nutup." "Ki roh ngono?" "Nggih." "Ya, aku ngerti wis." Iku saksi pertama. Saksi kedua takoki ngono, ya, aku yo ngerti kaya nutupe celak. Berarti ngene bener ngene. Roh. Terus saksi ketiga juga ditakoki ngono terus. Terus saksi keempat. Saksi keempat ditakoki Umar. Ki roh. Aku iku mok roh apa kebatilan nggih.
tapi aku gak bersaksi tentang perzinaan. Roh piye? Rohku ngene, aku roh wong lanang mbek wong wedok obah-obah nggih bergerak-gerak koyo gerak-gerake wong berbuat intim. Roe ngono sing nomor 4. Karo Umar piye? Akhire sing nomor 1, nomor 2, nomor 3 dicambuk. Sing nomor 4 dibebasno. Dicambuk Pak malah saksi telu roh persis roh tenane dicambuk. Sing nomor 4 dibebasno, sing berbuat zina gak dihukum. Perkara apa saksine hanya 3, sing 4 mokur roh bergerak-gerak wong lanang wedok gerak-gerak koyo gerak-gerake wong intim. Nah nek wong saiki misale zinane kemulan nek ya roe mokur ngono tok to Pak. Gak iso dadi saksi. Jadi nek ana wong zina kemulan, non rekaman CCTV ku kadang-kadang yo menipu. Kan kudu ketok jelas, Pak. Ketok jelas. Lah angel Pak nuduh zina iku nek gak wonge dhewe ngaku. Mulane zaman Nabi rata-rata sing dihukum rata-rata wonge ngaku. Ngaku menyerahkan diri sing dengan 4 orang saksi iku jarang sekali karena memang tidak mungkin seolah-olah itu enggak mungkin. Enggak mungkin semuanya melihat seperti itu. Ngertine misalnya yo ana wong selingkuh, terus diinceng wong 10 kemulan, terus obah-obah kaya wong berbuat intim. Iku gak iso dadi saksi, Pak. Bayangkan sampai seperti itu karena apa? Saking terhormati kehormatan seorang muslim mulane hati-hati. Terus oh ya nek dosanya tetap iki masalahnya untuk menegakkan hukuman di dunia itu harus benar-benar jelas, benar-benar detail, real tenan. Jangan sampai mokor ketok obah-obah tok terus didarani. Iya, dianggap berdusta. Betul melihat karena hanya 3 saja, nek 4 dipercaya, nek hanya 3 tidak dipercaya. Jadi 3 orang ini dianggap saksi dusta. Karena gak ada 4, akhirnya apa? Sanksine saksi dusta itu sanksine apa? Sanksine dicambuk 80 kali sebagaimana orang yang berzina. Malah dia sing dicambuk 3 orang ini. Sing 1 aman nggih. Sing 1 aman. Jadi hukuman selanjutnya apa? Dia dicap fasik. Jadi wong bersaksi ternyata saksi dusta itu dicap fasik. Nek wis dicap fasik, Pak, ora oleh maleni anake ya ora oleh. Nggih, dadi saksi ning persidangan ya gak oleh. Berat toh? Mulane hati-hati jangan sampai menuduh orang lain berbuat zina meskipun sampean roh jelas, sampean dhewean. Sampean dhewean roh jelas tenan aku roh. Sampean ojo ngantek bersaksi. Mergo sampean iku kesaksiannya nanti tidak diterima secara syariat. Mergo sampean dhewean. Bahaya toh. Betul ngertos kula. Nggih. Wallahu taala nek urusan perintah kula mboten ngertos, Pak. Nggih. Mboten ngertos, Pak. Cuma kan masalahnya memang hukumannya pemerintah juga beda. Enggak sama dengan hukum agamanya. Hukum agama ketika zina muhson dirajam sampai mati, itu masalahnya kan. Mulanya berat sekali itu. Nah, ternyata keliru kita membunuh orang keliru kok kan. Jangan sampai keliru. Insya Allah aku ulama berbeda pendapat, Pak. Cuma nek kula sepakat asal dia itu menyesali perbuatannya sehingga akhirat sudah enggak ada. Ya, kecuali nek dia enggak menyesali perbuatannya gitu. Tadi hukum rajam di dunia itu di samping efek jera juga apa itu penebusan dosa di akhirat ketika orangnya sendiri menyesali perbuatan tersebut. Rajam. Nggih. Nggih, termasuk apa itu seandainya pahala tobatnya ini kan karena dia tobat. Mulane anak lewat hadis seandainya pahala tobatnya dia ini si pezina ini dibagikan ke seluruh orang Madinah maka akan tercukupi. Karena di enek embel-embele tobat orang itu tobat kan ngoten nggih. Jadi kudu nek pengen sampai siksa akhirat berarti dia harus bertobat. Bukan hanya sekedar dirajam ngoten nggih.
Jadi hati-hati nggih, di dalam hadis ini nggih menunjukkan bahwa kita harus benar-benar berhati-hati, jangan menuduh orang sembarangan. Oh, enggak masalah zina toh, nuduh liyane juga. Nuduh orang ini sesat juga, nuduh orang ini musyrik, nuduh orang ini kafir juga harus hati-hati, jangan sampai nggih, jangan sampai salah. Lah maka itu nanti orang-orang itu akan bangkrut, Pak. Kita jangan ikut-ikut. Ketika nang nggone YouTube, nang nggone apa medsos iki menuduh orang iki kafir, iki musyrik, iki sesat dan lain sebagainya, kita jangan ikut-ikut nggih. Kita harus apa menjadi orang yang adem nggih. Adem, ojo ikut-ikut nggih. Jangan ikut membuat, jangan juga nge-share nggih. Hati-hati nggih. Ngon. Syarat saksi khusus buat orang zina apa yang lain? Maksudnya 4 orang saksi zina, khusus zina. Itu harus laki-laki tok atau laki-laki? 4 orang saksi itu laki-laki, Pak. Tapi nek ganti wong wedok ya kudu wong lanang siji gantine wedok loro. Khusus laki-laki. Khusus zina. Engko nek liyane kok beda meneh iki. Wa an Abdillah bin Amrin wa an Abdillah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol nggih. Dan saking Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma anin Nabi SAW saking Nabi Muhammad SAW kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki penting juga iki. Al muslimu utawi wong muslim lho ya. Wong muslime kabeh lho. Wong-wong sing ormase macam-macam iki kabeh wong Islam. Penting iku termasuk misalnya cara disebutno misalnya NU Muhammadiyah, LDII, terusan apa meneh? MTA Al Irsyad sing jare Wahabi sing jare Salafi nggih. Iku kabeh isih wong Islam. Iki penting lho hadis iki. Dadi harus dimulai diawali ngono. Kabeh isih wong Islam nggih. Mulane ning kene al muslimu utawi wong Islam iku man wong salimah kang slamet nih. Sapa al muslimuna wong muslim liyane min lisani saking lisane muslim. Wayadi lan tangane muslim nggih. Jangan menghujat. Sampai nek gak cocok di dalam hal pendapat, sampai nek gak dicocok itu dirembuk biasa. Secara ilmiah aja menghujat nggih. Yo aja mbubarno kajian nggih. Mergo apa nek menghujat sampean termasuk mendolimi nggih. Terusan merendahkan, menjatuhkan nama. Aja menjatuhkan nama karena termasuk apa itu berbuat dolim juga. Aja mbubarno kajian. Mbubarno kajian juga berbuat dolim juga. Mergo al muslimu akhul muslim kae nggih. Menganggap sesat ya enggak apa-apa memang ya. Tapi sesat jangan sampai menganggap sampai dia keluar dari Islam. Untuk mengeluarkan dari Islam itu hal yang berat nggih, beda nggih. Beda menganggap sesat dan mengeluarkan dari Islam itu beda nggih. Benten nggih. Sampean ada yang mengeluarkan dari Islam secara jamaah nggih. Misalnya NU itu gak termasuk aliran Islam, sampean dosa gede malahan. Karena mereka tetap Islam nggih. Secara umum tetap Islam nggih. Dene nggih. Enggak boleh. Nah, itu kok kembali ke dirinya sendiri, dia yang murtad nanti. Nggih, itu urusannya dia sendiri niku nggih. Nek kula kaca pandangnya kan seluruh ormas itu masih Islam secara umum, secara pribadi-pribadi nanti tergantung orangnya. Karena apa? Karena pengikut mereka sing awam gak paham tentang hal itu. Dan itu mungkin sing awam ini iso maafu mereka. Tapi sing dia memurtadkan orang lain itu nanti bisa kembali kepada dirinya sendiri. Non? Yo kita itu harus ilmiah, ilmiah semua harus ilmiah nggih. Debat juga debat ilmiah. Yang jelas kita harus menganggap mereka masih saudara sesama Islam. Jika semua dai seperti ini, damai Pak dakwah. Gitu. Artinya kono dakwah ngarani Wahabi sesat enggak masalah, ngarani saja kan? Ngarani saja nggih. Terusan kene misalnya ngarani saja jangan membubarkan. Kan ngono. Misalnya wong Wahabi juga seperti itu, misalnya wong Salafi ngarani kono sesat karena melakukan bid'ah karena kesyirikan juga enggak masalah. Tapi juga jangan membubarkan. Terus masing-masing mengutarakan dalil kan ngoten nggih. Masing-masing mengutarakan dalil. Jadi cara debat ilmiah kan ngoten nggih. Di ngono. Mergo apa? Mergo nek menjatuhkan termasuk
mendolimi saudara muslim. Nek dia memfitnah juga mendolimi saudara muslim, membubarkan juga mendolimi saudara muslim. Nah, nek mengatakan sesat memang dari sisi keyakinan memang beda kan. Termasuk 73 golongan semuanya satu sama lain mengatakan yang itu sesat, yang itu sesat. Tapi sesatnya tidak sampai keluar dari Islam. Dene mereka ono sing ndek keyakinan keluar dari Islam, itu urusan pribadi. Kan ngoten nggih Pak nggih. Urusan pribadi mereka nggih. Damai Pak nek gelem ngono nggih. Damai padha-padha dakwah kabeh ngoten nggih. Lan, Bon. Terus bar ngono nggih al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi nggih. Wong Islam iku wong sing slamet nggih. Al muslimu man salimam iku man wong salima kang slamet sapa al muslimuna wong muslim liyane min lisani sange lisane. Jangan mencela, jangan memfitnah dan lain sebagainya. Wa yadihi dan tangane nggih. Aja mbok anone nggih, aja mbok kruyuk. Engko sing akeh ngruyuk sing saite iku ya dolim kan. Wal muhajiru utawi wong kang hijrah iku man wong hajaro kang hijrah sapa man ma ing perkara naha kang nyegah sinten Allah anhu saking ma yani wong sing hijrah iku wong sing ninggalno sesuatu sing diharamno karo Allah Subhanahu wa taala. Wong sing biyen misale sering berbuat zina terus dia ini tobat terus dia berbuat ketaatan kepada Allah jenenge wong hijrah dari kemaksiatan menuju taat kepada Allah Subhanahu wa taala iku jenenge juga hijrah. Jadi hijrah itu maknane bisa makna dohir, bisa makna nanti masalah amalan yakni masalah batin, masalah kemaksiatan ning gone ketaatan juga hijrah, masalah tempat yang disuruh tempat banyak maksiate dhek gak terbendung gak iso menjaga agama terus pindah ning gone tempat sing kira-kira dhek penuh ketaatan dan bisa menjaga agama itu juga dinamakan hijrah. Dan hijrah ini sampai hari kiamat disyariatkan. Nggih. Jadi nek sampean ning suatu tempat sing wis gak iso mempertahankan agama iku boleh hijrah. Ana syariat hijrah. Ngoten nggih. Wa anhulan saking Abdullah meneh nggih. Abdullah bin Amr bin As meneh. Radhiyallahu anhu. Kala ngendika sinten Abdullah. Kana ana iku ala saqalin Nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase wong sing bebani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa rajulun wong lanang yuqalu kan den ngendikake lahu maring rajul karkiratu ya sapa karkiratu karkirah. Dadi ana wong jenenge karkirah membebani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi terbebani tentang terhadap orang yang bernama Karkirah. Famata mongko meninggal sinten rajul, yakni Karkirah. Faqala mongko ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa utawi rajul iku finnari ing dalem neraka. Jadi wong lanang iki ning ndere neraka yakni Karkirah. Fadhabu mongko tumandang yakni lunga sapa para sahabat. Yang duruna hale padha ningali para sahabat ilahi maring rajul. Akhirnya ketika rajul itu meninggal Rasulullah muni rajul iki nggih dia ini berada di neraka. Kemudian para sahabat niliki nggih marane ning gone wong sing meninggal ki mau ditiliki. Fawajadu mongko nemu sapa para sahabat abaatan ing apa iku kemul nggih, ing kemul lurik, yakni apa semacam burdah. Qadwallaha teman-teman nggih. Delikno sapa rajul ing burdah mau sangka apa iku harta ghanimah. Harta ghanimah. Dadi dhekne pas perang harta urung dibagi dhek delikno. Heeh. Delikno harta rampasan perang nggih. Nggih. Selimut nggih. Delikno selimut. Iku wae selimut, cara saiki selimut iki sepiro iku nek njukuke tanpa hak yakni dengan cara yang haram karo Nabi Muhammad wis dikatakan huwa fin nar, dia di dalam neraka. Mulane kita itu harus benar-benar hati-hati untuk masalah harta, itu hati-hati mencari harta. Jangan sampai menipu juga mendolimi saudaranya, menipu berjual beli dengan cara menipu, dengan cara bersumpah. Sumpah cak aku kulaanku sakmene padahal mboten. Ben payula larang iku juga haram hasilnya.
Akeh nene pasar ngono ku muni sumpah-sumpah. Sumpah lek kula 10.000 lho engko awan-awan tak delok dituku wong 9.000 dikekno. Kula 10.000 dikekno 9.000 ya ora masuk akal to. Mben payu lah, larang ben payu luwih 10.000 karepe kan ngono. Nen? Contohnya kok terpaksa ngani ngaya? Nggih. Nggih. Otomatis daftar untuk anak-anak murid ini walaupun ditulis apanya senilai 10.000. Tapi sing Satu pun nggak boleh bertengah. nggih. Lah nggih mau insyaallah mau dibahas ngoten masuk kategori darurat mungkin daripada tidak ada. Jadi mengambil maslahat daripada tidak ada maslahatnya sama sekali. Jadi maslahat itu diambil, mandorot ditinggalkan. Engko nek gak dapat siswa malah gak dapat sama sekali kan. Nggih. Untuk keadaan sekarang ini mungkin bisa dimasukkan darurat. yakni mengambil maslahat. Seandainya tidak jangan ambil, malah terbuang sia-sia. Siane jangan ambil iso dimanfaatno ning gone murid-murid yang membutuhkan kan ngoten. Lagi mengambil maslahat yang lebih banyak daripada mandorot nih. Bisa jadi nanti. Pokoknya diusahakan semaksimal mungkin untuk sesuatu hal itu seandainya bisa tidak terjadi. Tapi memang tidak bisa terjadi, memang keadaannya seperti ini mungkin masuk kategori daruratnya. Malah saya. Alah ora usah, malah saya nggih. Nggarai repot, nggarai apa iku serba salah nggih. Cara makan buah si malakama. Zakat. Nggih, nggih. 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 Itu tidak sah sebagai zakat. Tidak sah sebagai zakat. Seandainya jenengan dipotong, ya dipotong seperti itu misalnya setiap bulan dipotong. Zakat itu harus ada masa haul. Selama setahun setiap bulan dipotong itu tidak secara syariat ya, tidak sah sebagai zakat. Seandainya jangan masih punya harta yang harus dizakati setelah haul, sampean zakat piyambak. Iya, potongan terpaksa saja. Nggih, anggap aja jenengan ikhlas, no, anggap aja sedekah yakni zakat sunnah. Nggih, sedekah sunnah. Nggih. Tapi tidak, karena zakat itu ada yang namanya khol, nggih, satu tahun nggih, ada yang namanya khol nggih. Jadi tidak secara syariat tidak dinamakan zakat nek diambil setiap satu bulan. Enggak, Kak. Kalau ternyata sampai nisab harta itu hilang kan tidak wajib zakat. Masalahnya kan seperti itu. Satu bulan, seandainya satu bulan sekian setahun ternyata sudah nisab kan ngoten nggih. Sudah wajib zakat setelah dihitung setahun. Iya nek duwe emang nganggur. Nek habis selama satu tahun enggak ada sesuai nisab kan enggak wajib zakat. Uang emang seandainya terpakai. So apaan bayar zakatnya ngoten nggih? Nah, berarti memang tidak wajib zakat. Jadi tidak wajib zakat ya tidak mengeluarkan zakat. Yang dikeluarkan apa? Sedekah. Yang tidak masuk kategori zakat, masuklah infaknya kan badan darurat. Infak dan sedekah. Nah, nggih. Ya anggap aja zakat sunnah, berarti sedekah sunnah kan
Zakat itu dinamakan sedekah juga, sedekah wajib, sedekah sunnah. Kan ngoten. Nggih. Anggap ae itu yang sunnah nggih. Tidak bisa. Nah itulah yang namanya nanti keterpaksaan. Ya, tadi itu tidak bisa dinamakan zakat karena zakat ada haul. Ya, dan ada apa itu? Nisab, ya. Ada nisab, ada juga haul, ya. Zakat. Nggih. Nggih. Pajak itu urusan negara sendiri, urusan syariat Islam nggak ada yang namanya pajak. Ya. Nggih. Ya itu pembahasannya ya butuh orang yang sangat berilmu Pak, mboten kula. Mungkin kula malah salah, yang jelas itu tidak dikatakan zakat dan secara hukum Islam tidak ada yang namanya pajak. Tapi untuk pemerintah ada ya urusan pemerintah. Nek kula dikengken bahas itu bukan kapasitas ilmu kula kan ngoten iki. Menurut syariat ya tidak, memang syariat Islam enggak ada yang namanya pajak kok. Tapi nek menurut Kesatuan Republik Indonesia memang itu undang-undang kan ngoten ya. Ngoten. Wa Nabi Bakrata Nufai ibnil Haris radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satemene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ngendika nggih. Inna zamana satemene zaman iku qadistadara teman-teman muter apa zaman kahayati yauma khalaqallahu samawati wal ardha kaya dene nggih keadaane kahayati kaya dene tingkae zaman yauma khalaqa ing dalem dinane nyiptakake sinten Allah samawati ing pira-pira langit wal ardha lan bumi asanatu utawi setahun iku isna asyara syahrun nggih 12 wulan setahun iku 12 wulan mulai langit bumi diciptakno iki nek zaman berputar setiap 1 tahun iku 12 wulan minha iku setengah sanging 12 wulan arbaatun khurum ya arbaatun khurumun ya utawi papate pira-pira ulan sing mulya nggih salatun utawi kang telu iku mutawaliyatun nuli-nuli berturut-turut yaiku apa Dzulqa'dah Dzulhijjah ambek Muharram nggih yakni cara Jawa selo besar suro nggih cara Jawa selo besar suro iku termasuk ulan haram ning kono haram untuk berperang haram untuk menumpahkan darah ulan yang mulia jadi untuk memuliakan bulan tersebut tidak boleh berperang pada zaman dulu itu nggih saiki yo gak oleh sebenarnya untuk memulai berperang nggak boleh untuk memulai berperang jadi cara Jawane apa mang selo besar suro nggih selo besar suro nggih itu termasuk apa Dzulqa'dah yakni selo Dzulhijjah besar ulan apa ulan kurban niku awet Muharram nggih yakni suro nggih wa Rajab bulan Rajab mundoro kang banget agunge Rajab itu termasuk ulan sing banget agung yakni dia manggoke tersendiri yakni antara iku Jumadil Akhir mbekan Sya'ban kinane kira-kira Rejab ya cara kene Rejab ngono ae nggih Rajab Rejab terus Ruwah terus poso kan ngono nggih Rawah iku Sya'ban nggih poso iku Ramadan kan wong Jawa genah kok ning ngitung-ngitung jadi gampang Sawal Selo Besar Suro Sapar Mulut ngono malah gampang wong Jawa iku gampang iku isine ya iki maksude apa iku bulan Hijriyah kan ngoten mulane enek sing padha enek sing memper enek padha kan ngono Ramadan kan ulan poso ya dijenakno poso ngoten mawon kan ngoten nggih mun leres ta tetep wae cuma basa Jawa poso ngoten mawon tapi maksudnya ya Ramadan kan jadi nek ana wong muni apa iku Sawal Selo Besar Suro ya aja disalahno iku cara Arabe ya iki Muharram Safar ya ngono kan ngono cuma nek Jawa langsung Sapar ngono ae ya Safar kuwi kan ngono
Nggih. Asline wis bener, cuma kabeh dijawabno. Sing Ramadan digawe poso ngoten mawon nggih. Terus Syawal tetep nggih. Muharram digawe suro ngono. Nggih. Dzulhijjah besar mergo hari raya besar maksudnya, hari raya besar maksudnya. Dia dijana besar mergo hari raya besar kan. Jadi Rajab iku sing paling mulya alladzi kang baina nggih. Jumadil ula Jumadil akhir nggih, ambek Syaban mbek Syaban antara Jumadil akhir mbek Syaban. Tsumma qala mongko nuli, mergo gek biyen niku termasuk apa iku wong Arab iku ngaramno lunga bareng ning wulan Sapar. Ngono bareng iku masalahe nggih. Padahal wulan haram iku gak wulan Sapar beda nggih. Tsumma qala mongko ngendika sinten Nabi Muhammad SAW, ayu syahrin utawi ndi ulan hada iku iki. Saiki iki ulan apa? Saiki ulan apa? Padahal Rasulullah wis ngerti ya, tapi takoni sahabat saiki ulan apa? Jadi sahabat mikirnya mosok ulan wis jelas ngene pas lu ikan pan haji wada. Kan ulan Dzulhijjah pas haji wada. Mosok takok ulan bareng Rasulullah kan sahabat juga mungkin tuh. Mosok lali ngono. Enggak. Jadi akhirnya sahabat ya kulna matur sapa kita Allahu wa rasulu a'lam. Allah ta Allah wa rasulullah tasana wa alamu luwih ngerti. Jadi mokur mestine karek jawab ae kok angel nggih. Muni Dzulhijjah ngono kan beres nggih. Fasa kata mongko meneng sinten Kanjeng Nabi hatta donana hingga nyono sapa kita ana usane Nabi ku sayu sammihi nggih bakal jenengan sinten Nabi hi ing ulan bi rismihi kelan liyane jenenge ulan. Pasane sahabat ulane apa digenti jenenge. Mulane gak jawab. Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala matur sing Kanjeng Nabi alaisa bukankah ana apa iki ulan iku Dzulhijjah ulan Dzulhijjah. Bukankah ini ulan Dzulhijjah yakni ulan besar. Kulna matur sapa ingsun bala nggih wahai Rasulullah. Qala matur sing Kanjeng fa ayu baladin hada. Mongko utawi iki negeri apa? Iki negeri apa? Padahal keadaannya nang Mekah takok. Padahal nang Mekah muni iki negeri apa? Kulna matur sinten kita para sahabat Allah wa rasuluhu alam kuwatire apa sahabat kuwatir nek negeri Mekah jenenge apa digenti karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan. Iku termasuk apa iku tawaduke sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasa kata mongko meneng sinten Kanjeng Nabi hatta donana sing nyawa iku ana satemen Nabi iku sayusammihi nggih bakal apa iku jenakno sinten Nabi bigue rismihi kelawan liyane iki negeri yakni negeri haram yakni apa negeri Mekah nggih. Qala matur sing Kanjeng Nabi alaisal baladatul haram bukankah ini negeri haram yakni apa iku Mekah. Kulna matur sapa ingsun bala nggih wae Rasulullah. Qala matur sing Kanjeng Nabi fa ayyu yaumin hada saiki hari apa? Kulna matur sapa ingsun Allah wa rasulu alam. Takok saiki dina apa dina takok. Padahal pada waktu dina kurban nggih. Tanggal 10 Dzulhijjah. Allahu wa rasulu a'lam. Apa iku Allah dan Rasul. Allahu ta Allah wa rasulun utusan Allah iku alamul luwih ngerti. Fasa kata mongko meneng sinten Kanjeng Nabi hatta dunana sing nyono sapa ingsun. No kita ana satu Nabi iku sayu sammihi nggih bakal njenengan sinten Nabi hi ing yaum iki dina bigirismi kelan jenenge iki liyane dina iki. Pasane apa digenti kala matur sinten Kanjeng Nabi alaisa yauman nahr. Bukankah ini hari nahr? Yakni hari nahr hari penyembelihan kurban nggih. Kulna matur sinten kita bala nggih wae Rasulullah kala matur sing Kanjeng Nabi fa inna dima'akum mongko sak temene nggih darahe sira kabeh wa amwalakum lan bondone sira kabeh wa radhakum lan kehormatan sira kabeh alaikum ing atas sira iku haramun haram. Jadi apa iku sesungguhnya darah kalian, harta kalian, kehormatan kalian atas kalian itu adalah haram. Jangan sampai kahormati yaumikum hadza kaya dene apa iku harame dinane sira kabeh ya iki dina yakni dina nahr fi baladikum hadza ing dalem iki negeri yaiku negeri Mekah fi syahrikum hadza ing dalem wulan iki yaiku bulan Dzulhijjah. Fasatal qauna mongko bakal tinemu sapa sira kabeh rabbakum ing panjenengan sira fayas alukum mongko
dangu sinten Allah kum ing sira kabeh an a'malikum saking amale sira kabeh. Sumpah nek ketemu Allah didangu ditakoki tentang amal-amal sira kabeh. Nek sampean mau ndolimi kancane di dalam hartane, di dalam darahe, di dalam kehormatane, misalnya membunuh, nggih membunuh iku nanti wong Islam bunuh wong Islam iku masuk kategori kafir nggih. Kafir nggih secara umum kafir, tapi secara khusus mboten mungkin. Jadi nek dhek membunuhnya karena politik, membunuhnya karena apa karena harta, membunuhnya karena kecewa misalnya, itu tidak masuk kafir keluar dari Islam. Nek membunuhnya karena benci dia orang Islam, maka dia baru kafir meskipun dia ngaku Islam, meskipun dia syahadat, tapi dia benci dengan orang Islam, baru dia kafir keluar dari Islam. Mulane apa saling membunuh di antara orang-orang Islam itu ning nggone Al-Qur'an pun disyariatno apa ketika ada satu kelompok dengan kelompok yang lain saling membunuh berperang, ya maka dikongkon damekno nggih. Orang yang terdolimi itu dikongkon ngewangi, sing mendolimi dikongkon merangi sampai gelem berdamai. Jadi boleh memerangi orang Islam yang berbuat dolim itu sebenarnya boleh sesama kelompok itu boleh ada nih, ada syariatnya. Misalnya ono negara Islam, negara Islam perang. Podo negara Islami. Nah, sing mendolimi nanti, sing mendolimi ini harus dibantu supaya dijak untuk berdamai bertaubat ngoten ya. Jadi mereka itu nek tujuannya hanya politik, hanya kekuasaan, tidak sampai mengeluarkan dari Islam, tapi dosa besar. Yakni kufur cilik. Kufur cilik wis dosa besar. Sebagaimana syirik cilik juga dosa besar. Ala ilingo nggih. Fala tarji'u mongko aja bali nggih. Sapa sira kabeh badhe ing dalem sawise ingsun kufaron ing kekafiran nggih. Aja balik kafir. Dengan apa kita balik kafir? Nggih, balik kafir sing dimaksud Nabi yadribu hale mukul sapa badukum sebagian sira kabeh riqaba badin ing pira-pira gulune sebagian liyane yakni mateni liyane iku diarani kafir. Diarani kafir, tapi belum tentu kafir keluar dari Islam. Delok sebabe. Nek sebabe karena harta dia tidak keluar dari Islam. Utawa sebabnya karena salah paham juga tidak keluar dari Islam, tapi dosa besar. Ala ilingo liyul bali supaya nyampekno nggih. Sapa asyahidu wong sing teko al-ghaiba ing wong sing gak teko nggih. Ghaib wong gak teko. Syahid wong sing menyaksikan wong sing teko. Fala alla mongko menawa ba'doman nggih. Ing dalam sebagiane wong nggih yubalighuhu nggih. Kang nggih teko sapa man kang nyampeno sapa man iku ayaku nayen to ana sapa man mau iku au aluweh paham lahu maring hadis min ba'diman tinimbang saking sebagian wong sami akan ngrungu sapa man hu ing hadis. Menawa wong sing disampekno hadis iku mau yakni wong sing gak ngrungu dhewe iku luwih paham timbang karo wong sing ngrungu langsung. Jadi misalnya sampean ngaji ngene iki engko misalnya aku ngaji dhisik tak sampai noneh bisa jadi sing aku gak patek paham sampean sing tak sampai malah luwih paham itu bisa jadi. Tsumma qala mongko nuli matur sinten Kanjeng Nabi ala ilingo nggih. Hal balagta nggih. Bukankah wis nyampekno sapa ingsun? Ala ilingo hal balagta bukankah wis nyampekno sapa ingsun? Kulna matur sapa kita para naam nggih wae Rasulullah. Dadi nggih wae Rasulullah qala matur sinten Kanjeng Nabi Allahumma syahad Rasulullah Tuhan Allahumma syahad sampai didingi ke atas sampai ngawasi jamaah nggih. Allahumma syahad nggih. Allahumma syahad nggih. Ya Allah saksikanlah, ya Allah saksikanlah. Muttafaqun alaih. Ini menunjukkan bahwa seluruh syariat Islam semuanya sudah disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu termasuk dalil sampai seperti itu sudah disampaikan semuanya sebelum Rasulullah SAW meninggal. Jadi semua juga sudah terangkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, sampun samanten mawon ya. Semoga dengan kajian ini kita lebih beriman, lebih bertakwa, lebih rukun ya, lebih bisa bertoleransi di dalam perbedaan ya. Sehingga meskipun kita menganggap pendapat orang lain itu salah ya, meskipun kita menganggap pendapat orang lain itu salah, kita tetap masih bisa mensikapinya dengan adil. Jadi nggak boleh kita berbuat dolim meskipun kita menganggap mereka salah, menganggap mereka sesat, tapi kita tetap harus berlaku adil.
berlaku adil, yakni dia tetap orang Islam, tetap ada hukum al muslimu akhul muslim meskipun tidak sama di dalam pendapat. Ya Allah taala subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.